Dadela sang Nalendra Muda ya Mas Bagus Fuguh Triyana ginandeng ing Rama kang ibu kadharengan para kadang cinaket pindhane kadya Nalendra ing ngarsa Siniwaka Sinigek Gamla Lokananta Sagung para bapak ibu tamu undangan kula suwun kadhanget jumeneng sawetawis wonten papan pun sewang-sewang saperluan durung doa restu rame gemuruh pindhane Candaka munya balumbang kodhok ngorek wis dumugi wahyaning mangsa kala dumawaing kodrat saking panguwasing Gusti ingkang murbeng dumati nalika samono ana titahing Gusti ingkang asipat jalu tanapi wanita sumedya hanetepi jejering ngagesang hangancik alaming madya hamestuti ila-ila ujaring para kina ingkang dahat pinundi pundi saksana kumlawe astane penganten kakung sarwi hambalang gantal mring penganten putri ingkang winastan gondang tutur keparenga datan saronto penganten putri Giya Gumanti hambalang gantal mring penganten kakung ingkang winastan gondang kasih punapa ta wujud werdinipun gantal minangka sarana bebalanganipun penganten sarimbit pranyata gantal dumadi saking sedah lininting tinangsulan lawe wenang saha pinilih suruh ingkang matemuros keparenga mengku mergul sinandi suruh lamun ta dinulu seje lumah lawan kurepe nanging lamun ta ginigit padha rasane ingkang ateges sawiji jejering priya sawiji jejering putri nanging lamun ta wis manunggal TKT bisa manunggal cipta rasa miwah karsane pinasti jatuh kramane Sripit ngombe tajin senajan saipit nggo tamba pengen Pak Tik monggo wis ata nyantol iki mong matur nuwun nglajengaken manjing sangat damping tarup agung ing Siniwerjan Nur Kuning kanan kiri wonten pisang gawok sakembaran tondo yekti pangayoman dauping temanten sangat dikipun temanten kakung ngantiaken sukunira wonten saking giling Garuda sepasang ya garu pasangane kali nurupan cindhi lurik ngajengipun wonten Bokor Kencana ingkang isi Tirta Perwitasari Sarah Ron Mancawarni minangka kangge amijii ampeane siat pojot manten inggih Mas Bagus Fuguh Triyana salebeting Bokor Kencana wonten peksi petak saduga tigan kaidak kaliyan Mas Bagus Fuguh Triyana ra tandha yekti ical sengkanang lira
manjing sangandhaping tarup agung sang Jatmaja temanten Sarimbit arsa tinuntun Rama Ibu lobet salebeting wisma piningit senadyan to sagedheping netra wonten sasana jawab kawis cingacum lan sasada lanang nugrahaning Gusti Sang Bathara Larasmaya. Dijembryoning paiwanan golak setane ing upacara runtung-runtungan dinajaran ginandhengan asta Dyah Ayu Rara Arifa Susi Febriani kalimas bagus fuguh triyana tan kalimput para kadang-kadang pagerayu pager bagus ugi ibu duru pangendali busana tatarias saking Mbak Ayu Wiwi dinaket wonten ing sasana rinancang sigra minggah wonten ing Stinggil Binaturata kana-kana nggir mara agi munggah ana ing sasana palungguhan kana ya nggir Bapak pintos kalih ibu tansah nderekaken ingkang putra Sarimbit minggah wonten ing sasana rinancang ya sasana rinenggo sawetawis kene manjing mangke penipun bapak pintos sekalian ibu sigra mandhap saking sasana rinancang karana badhe amenduk kadang pisan sekalian penipun bapak Yusuf sekalian ibu Rakini Ketasik lenggah wonten sanjawinipun sasana tai sangandhaping sasana rinenggo lenggah jajar sumandhing putra Sarimbit monggo Pak Pinto mandhap saking Stinggil kalian Bu Gani saya tinaket Gerul Maksana tan kalimput Sigra Jawatasta tandha yekti nderekaken kawilujenganipun rawuhipun sugeng rawuh panjenenganipun Bapak Yusuf sekalian inggih kawilujengan rawuh kula Pak Pinto mboten wonten sambi kala punapa-punapa inggih monggo katuran minggah wonten sasana katuran pinarak kanthi mirunggan oh Prabu ana bale lumut ambrang genggang bale lumut ambrang jadaring wanita kawangku kakung parikedah bekti dateng ingkang garwa arsa lenggah amari keluyaya kondeming Bantala kuduping asta kunjuk dateng ingkang raka ingkang garwa Mas Bagus Fuguh Triyana Kang Mas Fuguh sembah kula kunjuk Kang Mas boten wonten pringkang kula sembah kejawi namung paduka Kang Mas Fuguh Triyana
Dimas wong ayu Arifah ya tak tampa bektimu semono pun Kakang ados saka Kalimaja tekan kalangan kene ya mung diramu minangka dadi gantilane atiku Dimas lamun ana luputipun Kakang ya sing gedhe pangapuramu ya wong ayu inggih Kang Mas kula ugi mekaten mobil lepat nyuwun pangapunten ya gawe padha-padha wis kene-kene Dimas wong ayu ayo jajar pun Kakang kene ya wong ayu inggih mbon Mbak Arifah monggo Mas Puguh jumeneng nggih Mas Puguh nggih jumeneng monggo tandha katresnan lahir batin nggih ngoten niku kaya kula biyen nggih ngoten Bu kula biyen Mas Puguh majeng mriko niku kidul nggih majeng kidul lah Mbak Arifah kerise Mas Puguh dipun lolos sak rangkane aja mung kerise tok sak rangkane dilolos alon-alon nak bedhot kerise Mas Puguh sing ati-ati aja nganti mbret aja nganti gletak kerise kudu ngadeg kok nak kerise Mas Puguh gletak piye no babar pisan no nah iki disendekne ben ngadeg lah karo niku kerise gawat kaliwat-liwat gawe Mbak Lurah keris Kyai Cenggol Modot nggih Mbak Lurah sampun kalolos ponang duwung sigra tinangket lenggahipun Bapak Pinto sekalian Ibu kinandangan asta sigra tinangket lenggahipun anjeng sesedo ana mari kelu mangkono widiling pangandika ibu para sepuh ingkang putra Puguh ngaturaken bekti bilih lepat nyuwun pangapunten saha nyuwun berkah pangestu Ibu nggih Puguh ya tak tampa bektimu ya Le aja wirasa cilik ati kene tak rengkuh kaya anakku lanang dhewe ya sing pinter nggonmu mimpin anakku wadon Arifah ya nggih Bapak ingkang putra ngaturaken bekti saha nyuwun tambahi pangestu Pak Arifah tak tampa ya nok jeneng sira anakku wadon sing tak kudang-kudang rina kelawan wengi dadi wanita kang utama kena kanggo tepa tuladha kulawarga lan sanak sedulur ya nggih inggih Pak wis kono nggih disayang nggih monggo Bu Dani disayang ke putra Tandha Yekti lahir bantos anggen panjenengan ngrengkuh dhateng putra mboten badhe kabenten-bentenaken antawisipun putra mantu utawi putra piyambak Bapak Mara Sepuh ingkang putra Puguh Triyana ngaturaken pakabekti saha tambahing pangestu nggih Puguh Triyana ya tak tampa ya le jumbuh ibuku mau kene ora bakat banjinje banjiladan banoyot ki ora ya mong aku titip anakku wadon yen ana lupute Arifah ya sing gedhe pangapuramu ya Le inggih Ibu nyuwun tambahing pangestu iya ya no tak jurung puja pangestu muga Gusti ngijabah ana nggonmu brayan enggal pinaringan golek kentana putra kang bisa tata jalma ya nggih inggih Ibu kok Ibu ndang-undang putu lagi putune lagi siji inggih kana bekti marang bapak lan Ibu maratuwa ya no inggih Ibu ngestokaken dawuh paripurna ngendera bekti dhateng Bapak Pinto sekali Ibu Dani ingkang putra Sarimbit sigra tinaket lenggahipun Bapak Yusuf sekali Ibu Rakini tanpa beda ngendra ginayuh adespun Bapak Yusuf kalian Bapak Pinto sekalian jumbuh ngendra ginayuh angudang ingkang putra Sarimbit dadi keluarga kang sakinah mawaddah sarta warahmah Bapak Mara Sepuh sembah kula kunjuk saha nyuwun tambahing pangestu iya ya nggih Arifah tak tampa ya nok bektimu
lamun dening sira mapan ana ing Kalimaja uga tak rengkuh kaya anakku wadon Dewi Radakata bandine badiladan banayat ki ora ya yen ana lupute anakku lanang fuguh ya sing gedhe pangapuramu ya nggih ibu bapak ibu nyuwun tambah pangestu iya le tak durung puja pangestu jumbo karo bapak ibu para tuamu mau muga ngono brayan pinaring ana kanugrahaning Gusti kang wujud wahyu jodoh sejati ya sejati ning jodoh ya nggih inggih ibu kono lungguh jajar sumanding ibu karo bapak tetep tetungana kene pak ora kendhat kok ngirengku tetunggu buku dalem bapak kene le caketa bapak ya nggih inggih sembah kula kunjuk bapak iya tak tampa le betimu bapak memparing pitungkas sak klimah marang jeneng sira lamun mapan ana ing kalangan kene ya nggih sregep silaturahmi marang sanak sedulur tangga teparu aja lali to aja kendhat nggon nindakake wajib manembah marang Gusti kang murbeng dumadi miturut kapercayaanmu ya nggih inggih karana wong urip kudu linambaran agama ya le inggih ngestokaken dawuh bapak mbok menawa lamun linambaran agama bisa tentrem uripmu inggih paripurna ngene bekti dhateng Rama Mbah Ibu Sigra jajar sewanding lenggah wonten ing kursi gading sinarengan kadang-kadang tandha raos asung sugata panglipur Mbak Arifah kerise Mas Puguh dipurangkake malih kados wau kados wau dirangkakne melih kados wau dos pundi wau nggih alon-alon nak ngrangkakno kerise Mas Puguh nggih karana mangke paripurna nggih ngrangkake punang duwung wonten hangganipun Mas Bagus Puguh sampun monggo nggih katuran pinarak nah beles noe Mbak beles nah paripurna monggo Mbak Ayu lenggah nggih Mas Puguh jumeneng Mas Puguh jumeneng nggih karo jeneng kakung mengku kula warga paring kedah paring guna kaya senadyan pralampita sinebat kacar kucur monggo mban sajuga sowan ngaturaken klasa bangka tilam lampus sinulaman suket kalanjana dipun aturaken Mbak Maisarah pinangka mratitisaken pamaing upacara paewan prasaja kalenggan menika alon mboko alon monggo Mas Puguh jumeneng niku dipun aturaken ing garwa Dik Arifah dalem Kang Mas iki tampan ana Dimas guna kayaku sithik yen ana kekurangan ya sing gedhe pangapuramu monggo Mas Puguh dipun suntak rada dhuwur Mas Puguh nah ben dipoto disyuting kesane ketingal tanda yekti nek bene panjenengan pun asok guna kaya diketek Mas Puguh cocok kali cok padha kali Mas Gusti mengke bak dugi dalem kayane bayarane diparike ibuke ganten beda oleh kula kula sing 40% nyelempet ning kupluk monggo dipun titipaken karo Rama Pak Pinto jumeneng Pak kalian Ibu monggo kalian Ibu karo badhe nampi titipan guna kayanipun ingkang putra Pak Elan buke apa nduk wong ayu kula titip guna kayanipun Kang Mas Puguh Triyono iya ya nggih tak tampa ya nok pitungkase ibu karo bapak dene sira jejering wanita diparing kaya kakungmu kudu ucapmu alhamdulillah sing gemi setiti lan ngati-ati ya nggih inggih Pak ngestokaken dawuh tenan
piwelinge bapak ya mung kuwi sedhereng wanita diparingi kaya kagunge ucape kudu alhamdulillah. Ora kena ngucap masuk Allah ki ora kena. Inggih. Paripurna rasa guna kaya sigra lenggah jajar sumanding asa ngadani dahar kembul bujana Ndrawina menawi cara pararaton menawi cara mriki cekap dulang-dulangan. Oh Ban dalam Gusti ngersake dahar ban inggih. Oh sekombangiku aku sejatine matu. Monggo Gusti kepareng medheraken dahar. Niku sing asta Mas Puguh, Mbak Arifah nyuapi ke garwa, astane sing kere ngasta jagune. Iya, monggo. Alon-alon Mbak Arifah, alon-alon. Nah, nggih, dijahar Mas Puguh. Alhamdulillah. Saniki gentos niku sing ngasta Mbak Arifah, Mas Puguh nyuapi ke garwa. Astane sing kere ngasta jagune Mbak Arifah. Nah, nggih, monggo. Nggih, pun saniki bareng-bareng. Sareng-sareng monggo, dahar sesarengan. Nggih. Mengke nek mun jam 4 pun mboten wani kula ngakon. Nggih, pun. Nah, monggo. Sareng-sareng ayo bareng-bareng. Nah, dipoto. Lagek pindu kok. Sakniki ngadep kamera dahar piyambak-piyambak. Ngadep kamera, menghadap mriki daten dahar piyambak-piyambak. Nggih, ping 3 cek kuat to cek enom. Aku biyen ya ngono benten kalih jaman kula, nek jaman kula cukup dirawuk dipuluk. Mengko sendoke kuningan amis. Nggih to? Nggih jaman biyen niku mesti sendoke kuningan. Rambut iki amis ngoten. Mula nek kula dhewe taun 20 dadi manten ya tak rawuk. Nek Mas Salim iki wis nganggo sendok putih ngene iki. Paripurna dahar kembul arsa ngunjuk rutuh degan klapa ijo. Monggo. Ndang nyempet udut, ding udut. Yoga-yoga sing ngerokok ndang nyempet udut. Ya nak njaluk ndok neh, njaluk neh kono. Wong pira wiyagane pira kuwi? Yoga 15 mau 30.000 kok. Wis dadi wae setos-setokno lho. Jawahi setos-setokno ora dibayari karo Heri. Monggo nggih. Ujuk kados wau Mbak Arifah nggih. Kados wau monggo kados dahar wau monggo nggih alon-alon. Sareng-sareng nggih monggo pun sak penake. Nah. Nggih. Mboten napa-napa. Santai mawon wae nah. Pun ujuk piyambak-piyambak ditelaske mboten napa-napa niku Mas Puguh. Nggih Mbak Arifah nggih ditelaske. Harus dihabiskan airnya. Guys, nan dadi nak dintekno ki tandha yekti. Ngelak tenan ngono lho maksud iki. Aku wis mentek sak botol kok. Kok nak kurang ya njaluk neh. Biasan tadahe loro. Ya mun ya. Muna, jatahku biasan loro ya nah ya. Dalem nggih, Pak. Nggih iki bengi ya loro, mbuh wek sapa tamu. Weku. Nggih sahabat tawis paripurna kerobongan Foto Rama Ibu, monggo. Foto Rama Ibu kawan kodaraken.